Kene mintar sih. Punten dalem sih. Lepat nyuwun sih pangapunten dalem. Kepiye mintar sih? Kaget rasing manah kula. Dene kula wonten dusun panjenengan dalem timbali Kanjeng Adipati. Kaget penggalihmu. Inggih. Mesti kaget. Wong ora wancine pisowanen kok tak timbali mongko leku nimbali ana ing papan sing sesingitan. Inggih, ribet rasing manah kula Kanjeng. Ngene mintarse. Iki ana gendeng cenenge karo sliramu tak jumenengake pinangka punggawaning praja Kadipaten Gading. Wis seneng saiki. Injih remen sanget kula. Tiang dusun kok dados punggawa menika rak kanugrahan to Kanjeng Adipati. Ha iya. Matur sembah nuwun. Dadi Kadipaten Gading kuwi kudu ana wanita sing dadi punggawaning praja, ora mung jejering priya kabeh. Ngaten iki. Mula sliramu salah sawijining wanita sing tak pilih, tak jumenengake, tak sengkake pinangka Narapraja ning Kadipaten Gading. Matur nuwun sanget. Ngantos bingung anggen kula badhe matur nuwun ngaten lho. Prasah matur nuwun. Kudune mintarsih rak ya krasa to. Nek punggawa kuwi ora gampang. Dadi punggawaning praja ki ora gampang apa maneh wanita. Kudune sliramu rak ya krasa. Senajan aku kuwi adipati ning aku ki rak ya jejering priya to mintarsih. Punten dalem sewu Kanjeng Adipati. Kepiye? Kula kados pundi anggen kula badhe matur. Tiang dusun menika sruwa-sruwi cupet menapa-menapanipun boten gadah menawi badhe mingsungsungaken bondo donya mesti boten badhe cekap ngaten lho Kanjeng Adipati. Adipati Gading kuwi ora butuh bondo donya. Bondo donya wis ana. Aku jumeneng adipati ana ing Kadipaten Gading kuwi wis duwe bondo lan donya. Lajeng kersanipun Genahe ngene. Kowe wis duwe pacangan durung? nggih dereng Durung duwe. tiyang dusun namung wonten padepokan menika mboten kathah Narapraja anyar kok ora duwe pacangan. nggih nembe madik-madik kok Kanjeng Adipati. Iki umpama. Ta? Nek kowe dadi yangku piye? Mbok sampun ngaten menika. Panjenengan menika priyaga ngluhur lho Kanjeng Adipati. Senajan priyaga mlur ning aku ora jejering priya to. Wis jamak lumrahe nek jejering priya kuwi naksir karo wanita. Ning panjenengan menika sampun kagungan garwa lho. Adipati kuwi bojone ora mung siji ora apa-apa. Kok kepiye? Dipun keparengaken Lho, diparengake bojo sing resmi siji, sing nang mburi rak ngono to. Kowe klebu sing nang mburi rak ngono. Apa meneh kowe rak nayakaning praja. Dadi sak wanci-wanci engko tak dak bebedak medun ana ing kawula. Wis ora ana para kawula ki arep cubriya. Adipati Gading karo Mintarsih punggawaning praja medun tilik wargane runtung-runtung wis ora ana sing cubriya. Nek janjane awake dhewe kuwi duwe rasa rak ngono. punten dalem sewu. Ning kula menika namung larin dusun. Nggih menawi larin dusun menika srogal-srogol Subasita nggih mboten iso. Wis saiki genahe gelem apa ora? Wis ngono wae kok. Kula menika ajrih lho. Ajrih ning gelem. Sampun ngaten menika. Gelem ning wedi. Kanjeng Adipati menika. Mangke menawi wonten abdi ingkang mangertos kados pundi? Wus dangupun Kakang Wuyo
yayi wano yati Menika saestu mboten menapa-menapa. yo Mangke menawi jer menika wonten ingkang mangertos kados pundi. ora ana sik ngerti kono lampune peteng do ora kersa kene kok Kanjeng Adipati menika lho. ning rak yo gelem to Injih. nah ngono kuwi Ning mboten kesesa ngaten lho. Alon-alon kemawon. alon-alon Nggih. Ya. Kula menika dereng nate leladi kakung kok. durung tau leladi kakung Inggih. ya Janipun kula menika inggih kepengin gadah katresnan menapa malih kados panjenengan menika priyaga luhur mongko Kanjeng Adipati sinuyudan para kawula semanten kathahipun. saiki rak wis kelakon tuhu wani tahu pomo musti kandeng sing pating galep garing sisih kono kae Nggih. semune kae nyengkuyung anggonku karo sliramu padha andon katresnan Mbok sampun ngeyem-yemi kula to Kanjeng Adipati. sesuk nek wis tekan titi wancine aku tak sowan wong tuamu Ngaten. tak matur Dipun tembung resmi ngaten nggih. Kanjeng Adipati menika kok malah gemujeng lho. saking senenge Ngaten. jumeneng adipati duwe sisian isih nom tur ayu Kanjeng Adipati menika nyuwun pangapunten menawi pun keparengaken kula badhe nyuwun prisa. nyuwun prisa bab apa Ngendikanipun menika wau Kanjeng Adipati kagungan garwa pira wae mboten menapa-menapa. Lah panjenengan menika garwanipun pinten to? Kula namung nyuwun prisa lho. garwaku siji Diajeng Retnawulan Ngaten. Lah ning ngendikane menika wau jarene akeh. ora kok jarene oke umpama kaya ngono kuwi ya kahanan ora apa-apa Ah, Kanjeng Adipati menika. Mengke nggih kula menika nomor pira, Ro? nomor loro kok kepiye to Saestu. saestu tenin Namung kalih tok til. kalih tok til mbuh sesuk Wah, menika lho, marake njur piye wong kula menika saestu dereng nate ya wis sesemahan. isih Kula prawan menika tasik ting-ting. Tasik ting-ting. mugi tansah pinaringan raman saking Gusti Injih Kanjeng Adipati, matur sembah nuwun. Monggo sanget marem sanget kalsing manah kula. Yo. Sareng kula mangertos menapa ingkang dados pangandika Gusti. ngene mintarse anggone awake dhewe ana sesambungan iki kudu sesingitan ora ana sapa wae sing ngerti kalebu garwaku kalebu Narapraja ing Gading liyane Ngaten. mula iki kudu sesingitan wis mintarse saiki kowe ndak bali ana ing padepokan ayo Yen pamit jih Kanjeng Adipati.
ora apa-apa. Apa meneh dadi adipati sing wingi wis lungguh minangka adipati saiki lungguh meneh. Dadi nek kepengin duwe bojo meneh ora apa-apa. Wis.